Saya ketemu Mas Bambang. Jengkolek lambeku nyantol beras meneh. Tengah jo niku. Nyapa? Mbok sesuk lambene rasa dikae ngono kuwi to, Nduk. Beras. Perih. Ayo, Mas Bro. Sesuk yo lek enak. Enak. Brose nyantol lambe. Ya ampun. Ya ampun, Mas Bang. Menika kelek ya. Enak ta timbangane nyantol beras salah, kelek salah. Bokong nggih. Aja. Wah, kok malih. Sehat. Ya, alhamdulillah sehat Mas Bambang. Gimana kabarnya? Biasa, Nduk, sehat. Ini sing mirsani kathah banget ya Mas Bambang ya. Tumplek-plek Mas Bambang ya. Wah, ya ampun apa meneh iki mau sing delok. Wah. Ibu-ibu, bapak-bapak do tumplek-plek ning ngene apa meneh cah cilik-cilik ngene dia mau lho Mas Bambang nggih. Ya ampun. Ya, Bang. Elek. Kowe arep kok derek sono apa-apa. Mas lali lho, Mas. Ora apa-apa nak wis Ngerti ya ta, Mas? ngono mbok gawe jodoran apa? Bilane partis Tak omongi. Lek ya yo. Tak omongi. Kan tangga-tangga kan bladek ya alhamdulillah ya Mas ya. Mbak Lah ya ta. Adus kina paling seminggu peng video ya ta. Wi apa jenenge garek mut-mutan ngenteni mut lek kadung mut ya adus lek ora ya ora ya ta Mas. Terus ki jujur lho ya, kelek kurang tak gabung. Nah, rambut ki koyo alas. Delok ya. ora usah didelok. Ben lek apa meneh dhewe longgar ta Mas nek waktu rambut ki kelek. Kereng. Ben solek sama ngambur ra kecut. Yo ora ning ngono masuk to. Bayang. Bayang Mas nganggur. Kan cek betono kelek. Terus tak. Wah, kaya kurang gawe lho. Kone mbok dikerok apa gawe wangi. Ora iso diterus bakal golek dibatek iki ning gaya apa capitan ngono kae lho. Nganggo metu dibong nganti. Yo itek no kelekku piye to. Ya, Mas, iki acarane ya apa? Unduh mantuk apa? Hot selling products. Enjoy 20 off now. Come and buy now. Masa to, Mas? Karine lho. Wangi ya ate. Anu lho, mare sing nganggo kucing ngambak. Ngene becak. Iki acarane nganten. Manten ngunduh mantu Mas sing dadi manten Mbak Niken kalian Mas. Iki ora kudu mantu resepsi. Yo yo. Mbak Niken karo Mas Ilham. Mbak Niken kalian Mas Ilham yang kita doakan semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng sampai akhir hayatnya maut yang memisahkan. Mugi-mugi tansah pinaringan rezeki kang kathah barokah. Lan mugi-mugi cepet diberi momongan. Ya lek wedok ya muga-muga salehah, lek lanang ya saleh. Amin ya rabbal alamin. Mbak Niken ini jenenge nama panjangnya sapa? Mbak Yuli Niken Ayu. Mbak Yuli Niken Ayu. Nama itu sesuai dengan orangnya. Wis
jajane lho. Ngono kuwi pas keselen ya, Mas. Lek ora keselen ya mingkem mangkitmu. Mingkem apa mingkem lambemu ngene lho. Mering. Kuwi mana pas saya bideng. Ambekane lewat pape. Timbangane dia wae kok ber. Yo. Pokoke sinden mayang koro iki rumahku aneh-aneh. Wong ndak mosok ngelep lho Bang. Aku tak kira nek motor nyalip. Lah kok be dia. Bur. Iki gebras lho Pak ya. Lah ya ber. Apa ora ngerti entu tehani malah. Entu tehani malah seng. Sep. Wira sep kok ngene jeding bola-bali. Nyapa. Ini Campur lek ning jeding tak. Tahu. Ya karo sapa dah. Ning jeding. Aku salin ning sisi. Lah kok bar sareng. Lah kuwi apa? Bukan opo aku lho. Ketes. pinjam Lah HP kok sih. sitok. Bener. Mati jeding kok sopere api menang yo. Apa telepon?